niki nganu e. Pripun? Ini sepuh nganu Mas Dagaloper. Oh, Mas Dagaloper. Iki termasuk penggagas jeneng Mas Dagaloper iki panjenengane. Iya, ya wong niku delalah ya alhamdulillah. Do direspon kali kanca kok. Alhamdulillah. Janatane ya sak menika berkembang sudah. Alhamdulillah ya. Jane jenengan kan riyen kepanggih kalian mas-mas dan kok pas nyanyi nyumbang ngujiwat. Nggih, Pak. Nggih, katok lepi suwek-suwek. Oh, katok lepi suwek-suwek. Jane ngujiwat iki apa to, Nduk? Ngujiwat niku napa, Mas Dan? Lah mbuh. Lah piye ta? Oh. Kaya ngujiwat iki apa ya? Nerenyuhke apa kok piye lah intine. Banyak arti. Oke artine ngujiwat kaya ngene, Nduk. Ngujiwat iki bocahe ayu, manis, tur ramah tamah sopan santun. Kuwi jenenge ujiwat. Lirine netra tumandu wonten sajroning nala, nala kang lagi kataman bronto ya kaya mas-mas dakae ngono to. Mboten. Pun mboten latek. Oh serapati. Ya serakai. Awal-awal kataman bronto niku awal-awal terus adaptasi menyesuaikan akhirnya kulina. Ha itu udah beda. Jadi, lagi. Kulina, arang. Kulina. Ana apa to nduk kok nyebuti janjane nang apa? Nyambat Mas Dah. Apa? Apa? Minyak-minyak apa yang bikin mabuk? Apa? Menyaksikan senyummu. Kentenan. Wes pinter nduk bae. Apa ya? Tahu reti semut anak-anak sapi. Awo. Lah ya kuwi sing diomongke kowe mau. Wo. Semut ireng. Enggak. Plong tenan nek suarane Mbak Nik kan. Ha iya. Cles dikule. Potong urung kowe mau.
engko dibacutke si kucing slindru. Yo ora iso to, sing meksa. Yo. Kaya nek ora iso di paksa sesel-sesel kene. Sesake. Piye carane kok? Nanana. Parikane tok e, Mas. Parikane tok. Mlaku dhisik ora ngenteni, digawe becik ora niteni, syukur balas Bu. Ayo kuwi penggambarane kimpul. Ora dek apa-apa kimpul. Lah kimpul kuwi mesti ngono kuwi kok. Neng insap waktu iki insap. Ya waktu iki, mbuh nek sesuk. Bare untuk mesin cuci, Kak. Nah, iya. Ngancem aku kowe. Ya, entekke. Diaturi tindak panggung bintang tamu nih. Sopo? Kimpul. Gue. Gue mau kenapa? Oh ya. Aja. Mana pamundutan ora ono kita wacane wis ono sawere. Ya. Iki ono pamundutan saka Mas Tonari, Seko Rejo Mulyo Jatisari, RT 6 RW 3 request nyuwun sambel kewangi kemangi kalian goyang Semarang. Oh ya, ya. Sambel kemangi ya. Ki mau yo ana koyoke ana sing WA karo aku. Ayo, saya tak bukae wis santai wae. Ayo. Iki ana saka Mbah Tarno ya saka Pak Tarno panitia kepareng nedya minggah dhateng panggung ora ngono. Monggo Bapak-bapak kapure tindak. Jumena. Jumena. Jumeneng wonten sak nginggiling panggung ya ning panggung sak nginggiling panggung ya nggon tenda. Ai. Monggo kanca-kanca sepati ta. Duduk, duduk, duduk panggung. Kula nuwun Pak Tarno. Sing dalu Mas Da. Nggih, sugeng rawuh. Nggih, kula nuwun wis pokoke.
Seneng ke kak? Seneng ke. Sayangnya kok kondhari kok ora kerso. Wah, jan weteng kula iki lagi suloyo ya, Pak. Napa nggih sih? Nggih. Nggih, mugi-mugi wonten ing pagelaran ing dalem menika penaringan lancar. Nggih. Barokah slamet sedayanipun. Amin. Nah. Iki salam-salam sih, Mas yo. Nggih, monggo. Kancaku Mas dah kalau perlu men ngerti yen aku kaya ngene iki. Halo teman-teman Mas Dakaloper yang ada di manapun berada panjenenganipun nggih. Ini sing jenenge Mbah Tarno iki kok ngene iki wonge ya kok ngene iki. Ngaten. Ya ra Mas. Nggih. Wah, jan. Nah niki kula mengki badhe ngatur kirit tembang cuma sadereng kula nyanyi tapi nek salah ya aja didukani Mas yo. Wah mboten. Ya cung, masalah ing wektu niki nek Mas Mas Da wektu niki kan piyayi sing sekti. Sekti pripun? Lho sekti. Lah panjenengan saged nguripke bareng kang mati kok. Napa niku? Lho. Pripun to jenengan niku? Napa? Lah niku jenengan ngendikan niku? Lah wayang iku mung ngobahke ora nguripke. Lah urip nyatane saged ngendikan kok. Lah iya. Nek ngomong lak kula nek urip yo obah dhewe iki obah dhewe ngono. Lah niku kan nggih urip. Lah nggih. Nggih. Nyuwun pangapunten keguyon sawetawis nggih. Nggih. Niki sak derengipun kula ngaturaken mbok bilih mangke niku. Mboten saengga mboten didukani. Nggih. Kula tak ngidung rumiyin, Mas. Oh, nggih, jobe. Ning kula sak derenge nggih nyuwun pangapunten nek mengke enten yoga kula sing nduting cengkop niku biasane sing gawe pong niku sing Mas. Mas Kimpul napa? Mas Kimpul pancen juara kok. Juara siji. Nggih. Niki kula badhe ngaturaken kidung-kidung rahayu Mas. Nggih. Tinggalane para pinisepuh muga-muga ora lali. Nggih, mangga. Nek lali ya aja ditukani. Wah, mboten lah nek wong lali niku ora kelingan kaya. Oh, nggih. Nggih. Ana kidung rumak saeng wangi. Ora apik dalange. Wah, mboten apik, apik Batarna kaya wae jane. Teguh ayu. Lho pancen jos. Luput ta ing lara. Setan datan purun panaluhan tan ono wani miwah panggawe ala gunaning wong luput geniat temahan tirto maling ado tanwani ngarah mring mami nana kuno tutupan sirno. Luar biasa wah jan pancen suantene yeah. Wah kula ngrungokke kok ah wis banget kalah karo dirimu wis menang akeh sampean aku mung setitik kok nyatane ning payu dirimu saiki ya lah menika Mas Mas Dang nggih menika kidung rahayu tilarepun para leluhur nggih muga-muga kanthi sarana kidung rahayu menika Allah Taala tansah paring barokah karahayon dumateng kita sadaya. Amin amin nggih. Pancen menika ingkang dipun sedya, Pak. Oh nggih. Monggo tembangipun nomo-nomo. Sik. Aku ya menika kancane ya. Oh nggih, nomo. Kancane anakku petuk pe. Ayo nduk, niki aprine. Ayo ngadeg. Ayo nduk. Nggih. Tembangipun napa, Pak?
Ngujiwat. Wah, nggih, pelok barang. Ha, ora apa-apa. Nggih, niki walak pelok anu to, 6. Ha, monggo. Nggih, nyaturaken kula nuwun nggih, Pak. Oh, monggo, Nduk. Aduh, lek sak tini-tani. Iki aku kepengin jejer karo dirimu tapi aku wedi karo Mas Dah. Wah, lah mboten napa-napa. Ha, nek ngeten iki kula sumanggake, Pak. Wah. Mun borong. Ayah. Jane jenengan kan riyen kepanggih kalah Mas-mas dene pas nyanyi nyumbang ngujiwat. Nggih, Pak. Nggih, katok lepis suwek-suwek. Oh, katok lepis suwek-suwek. Jane ngujiwat iki apa to, Nduk? Ngujiwat niku napa, Mas Dah? Gambuh. Lha piye ta? Oh. Ayo ngujiwat iki apa ya? Nerenyuhke apa kepiye lah? Intine banyak arti. Oke, artine ngujiwat. Ngujiwat kaya ngene, Nduk. Ngujiwat iki bocah ayu, manis, tur ramah tamah sopan santun. Kuwi jenenge ujiwat. Lirine netra tumandu teng sakjroning nala, nala kang lagi kataman bronto ya kaya mas-mas dakae ngono to. Pun mboten latek. Oh, serapati. Ya serakai. Awal-awal kataman bronto niku awal-awal, terus adaptasi menyesuaikan akhirnya kulina. Nah, itu udah beda lagi. Kulina, kulina. Ayo, Nduk. Sing angkat sampean lho. Langsung kok bawa. Yo. Suaramu embok iki gurae apa? Nganu niki pekne semangat niki lho, Pak. Oh, semangat. Okay. Ya alhamdulillah, Nduk, kowe bisa rawuh ana gubuku ya sanajan uyel-uyelan ora kae iki, Nduk. Niki nganu e. Pripun? Ini sepuh nganu Mas Dagaloper. Oh, Mas Dagaloper. Iki termasuk penggagas jeneng Mas Dagaloper iki panjenengane. Ya, ya wong niku delalah ya alhamdulillah. Do direspon kali konco kok. Nggih, alhamdulillah. Dan natane ya sak menika berkembang sudah. Alhamdulillah ya. Ya wis. Ya muga-muga kok tanggal 7 Juli maneh sak teko bisa bisa kaya wingi maneh ngene lho Mas. Ayo, Nduk, terus Nduk. Pakai terus. Aduh kok nyebuti janjane nang apa? Heh. Nggih, kula iki kesengsem lho, Pak. Oh, kesengsem kali sinten? Kali Pak Tarno. Oh, karo dalange kok ya Mas Dagi ya wong karo dalange kok. Nek karo aku ya ora bisa aku wis dadi simbah. Lah nganu kan enten alatipun. Nah. Alat piye to? Alat ben awet nom meleh niku lho enten. Oh, ya. Nek kan nek anu ki harus saumuran ngono lho. Ya, lah wong iki mung padha karo meh-meh putuku kok. Lah iya. Ora kok niku. Ora ya aku ki jane mudeng kok tak ndak kimpul kok ndak saumuran, saumuran. Saumuran apa?
ono apa maneh, Nduk? Kayak nyambat remas dah. Apa? Apa? Minyak-minyak apa yang bikin mabuk? Apa? Menyaksikan senyummu. Bentenan. Wes pinter to, Pak. Apa yo? Minyak-minyak apa sing ora bayar? Apa? Minyak tanah. Wih, ngono. Digongi. Wayang kuwi nang kono kok yo. Aku nek ngene iki ora iso. Nyapa? Ora iso piye-piye. Go bae. Suaramu ana terus liyer-liyer. Wong suara kok empuk. Nang kok bubuk? Heh. Kok iya ngono. Lah kok terus bubuk? Lah liyer-liyer kalih dirungokke kalih tuwa. Lah kan saking penake ngono lho, Mas. Wong tuwa kene nek krungu suarane kan iso angler ngene lho. Piye to jenengane? Sampean kan durung pernah dadi tuwa, nyong wis pernah dadi canom. Nggih. Nggih. Matur nuwun niki nuwun sewu Mas Dan niki Pak Lurah Karang Tengah nggih wau mundut lagu Nyidam Sari. Oh Nyidam Sari. Ayo coba kowe tak ayani dhewe kaya ngopo isih kelingan apa ora. Coba jenengan sak bawane lho Pak. Iya, ora bawa ora marep. Nduk, ah sesuk go tuku permen, Nduk. Nah, ya ngono. Lali, Nduk. Jalali. Jalali. Matur nuwun Pak ngono kok mung meneng. Ora kae iki apa mung kena tuku permen wis ngono dalan. Heeh. Ya monggo Pak. Cintingane Mas, ngopo Mas? Pelek 6. Duh wong ayu. Duh wong ayu semanten. Niku enten-enten apa, Dek? Patokane. Duh wong ayu. Pujaning ati kaya ngene wong nandang asmara keren bahagia aku isu tak padaan kok ayo pemanasan sih kok pemanasan sih nggih ayo iya mbak oh nggih pak nggih duh Gusti yang maha kong kula dereng tepang pak
Dedek Tepang, menika Pak sinten? Simbah. Kok Simbah lho? Kakek, iki kakek. Si Om. Si kakek ora si Om. Oh, kakek. Oh. Oh, ala. Sing kathah suntike apa, Pak? Kathah napa? Kawonen. Anten napa? Kathah suntik-suntik ngoten. Oh, suntik-suntik. Kadose nika kaya das maskes nggih, Pak. Apa kuwi? Apa kae? Das maskes alas sing gumrisake ngono kae, nimbang bayi ngono kae. Oh, puskesmas. Puskesmas. Akeh. Sapa njaluk suntik, Pak? Nggih. Napa ngasto, Pak? Ngasto. Oh, mboten jane iki kula anten mriki kok. Ditinggal. Oh, ditinggal. Welas sono mring wa mami besok kapan katakan jejer lan wong ayu tak umpama no nahkoda kok ngangin jawil lho. Ya mang mereto ya tanam no. Jawil bayar lho, Pak. Alah kok gampang. Ana lurah Karang Tengah kok iki mau Pak Lurah Karang Tengah arep nyawer. Oh nggih. Ora nyawer awas. Pak endi to Pak Lurah Karang Tengahmu? Awas le. Persiapan Pak Lurah. Nah. Mbah Tarno ki aja kok gur jawil. Nanggap ya kelakon. Tanpa prau sasat sara neng jelotri nyidam sari as mo Pak, kentosan nggih. Kentosan men rada suwe. Ya. Men ora kesel barang. Oh, nyambut gawe bareng-bareng kok ya. Kesel ya kesel bareng ngono. Ha iya. Ubah-ubah bareng. Nyoro-nyoro bareng. Nggih. Ben ra monoton. Lah ya kudu ana pemandangan liyane bareng. Ha nggih kok ya. Tuwa ora apa-apa nggih, Pak. Sepenting kok kata variasi nggih, Pak. Lah. Style. Boten ngene kok jajanan ampun ngendikan tuwa simbah ngene lho. Mboten tuwa kok nggih, mung mboten nom. Lah nggih. Kae padha wae. Mboten tuwa tapi simbah ngene lho. Yeah.
aku mampu ngimpi apa aku mampu lah pripun aku cara-cara ngimpi aku saiki sandingan karo piyayi nah niku senes piyayi kok Pak lah pripun ta piano oh kok piano vitamin niku lho oh, vitamin apa Mas ayo vitamin A vitamin D oh nalikane ra yo dalu nganggo istiruhat. Mboten apa-apa. Nganggo mandeg. Kula telaten kok, Pak. Oh, telaten alhamdulillah. Ngladeni wong tuwa kepenak lho, Mbak, yakin. Langgeng. Kepenak yakin suran. Mas nek piantun sepuh kuwi ora usah neko-neko. Sing penting gaweke teh ginas terus meneng bae. Ora usah ndak gedabikan. Nggih mboten rupane gedabikan. Nalikan nira engkau hati permen. Matur suwun. Nggih tumbas permen sing ora entek. Permen ora entek. Oh, permen ora entek iki permen apa, Mas? Ayo permene ora diwangan. Oh, ora. Wah, kuwi jenenge ya ora. Kuwi rasah tumpuk. Krayok semut. Krayok semut. Aman nggih, Pak? Nggih, matur nuwun. Siji maneh Mas aku, Mas. Siji kalih. Iki kira-kira. Nggih, monggo. Nah, rene, rene. Ayo. Sepatirin, ayo. Sepati, Mas. Oh,
selalu Mbak. Pripun sami sehat toh? Alhamdulillah. Mau anggenipun sare pripun? Dereng sare, dereng bubuk kok. Oh, dereng bubuk. Dereng bubuk sampun. Mbah Lurah. Mbah Lurah. Mbah Lurah. Enten piantun Mbah Lurah telu, Lurah Karang Tengah, Lurah Keburangan, Lurah Kalimbangki sing kagungan kersa. Nggih. Ora nyawer ya do kebangetan. Wis saiki tak wis piye-piye coba. Kae Pak Polisi ora nyawer. Awas wis sampean. Hah? Ah, kok dino meneh, Mas? Pian meneh. Wene ora nyawer, awas sampean. Tadi kok wis enten sing diklampeki kok. Ten? Enten sing disak kok nempunan kok. Oh, wis disak. Nggih, rokok nggih. Mbak Anggi. Iki bengi iki aku tak ngrungokke swanten panjenengan. Nggih. Cobi jajal mang jajal imbang ana katresnanku, Mbak. Oh. Karyane Ki Tengkleng. Ki Tengkleng, Susilo Ki Tengkleng. Ya, jenana. Cakep. Ya kok mengko aku rada tuwa tak rada ambekan dhisik tak ngrungokke suaramu kaya apa. Oi, mbok menawa nek suaraku isih ya tak nyaut mbok menawa nek bisa. Ora bisa ya ora kae iki. Wis wong tuwa ge silang bubuk lempuh yange. Mboten nginten jebule kula oleh jenengan niku riyen tangga to, Pak. Pripun to? Lah sine lak ploso wangi to. Ah nggih. Ah nggih kula mengki dule. Oh iya. Dhisik lho. Oh kidul adoh to. Tapi mung sak jam memang. Lah nggih. Aku mulai saking Semanu. Niku riyen kan Semanu to. Nggih. Kula kan nonton. Lah kula tumbas kaos bareng niki enten mriku Semanu. Dadi penggemar Mas Teh ya tuku kaos. Dijaluki lagune ora diwenehi. Aku terus mulih. Lah sing pundi? Hah? Anten Semanu. Kula lalos ya. Oh lali. Ijole sakniki monggo. Heeh, sakniki ijole. Eh saiki. Lah iki kan ibarate kan aku kan melu nanggap. Nah, mboten apa-apa. Ora apa-apa Mas ya. Pokoke sing penting sukses, lancar. Nggih. Pokoknya selalu sukses, lancar dan nantinya bisa anjayeng bawono Mas. Amin amin. Monggo. Ayo Mbak Anggi. Dibawani. Oh, dibawani ora bawani aku ora kupinge ora. Ora tak sangoni lho nek ora bawa. Aduh. Nan. Pangkur krenas mawon. Oh, pangkur. Aku nek pangkur aku ora iso nyaut, Ra. Bawane, Pak. Monggo. Bawa mawon. Panjenengane kang bawa, Pak. Aku lali. Lalos pian. Saben dino. Tapi nek kleru ambut didukani nggih. Mboten nek kleru berarti mboten bener ngoten. Oh nggih Mas Panjen. Kesepakatane ngoten. Oh masalah aku wis wong tuwa dadi sok kelora kleru kan terus. Nang aja kleru ngecake. Saben dino mung ngalamun. Ngangen-ngangen mring wong manis. Oh, nyatane itu sih emut no Pak, emut. Tasih kemuten to Pak. Nggih. Arep urip Rengan bunga susah dilakoni. Apa tega lan pun kakang arep simbah ngene ora sida aku pun simbah pun simbah ayo sing lawane nom ya kudu dadi nom. Tresnaku piye Mbak kok lali aku tenan. Atiku ra
bisa lali. Mbak Anggi, katresnanmu. Pelin kok guyu ta? Saya ragu, Pak. Tresnane rembuyung. Nah, tresnane kaya ngopo Mbak rembuyung kaya kados wit-witan sing kados napa niku? Kaya wit jambu. Wit ringin. Wah, resan berarti. Kan ngrembuyung. Oh, ngrembuyung. Monggo, Pak. Mongko nimas katresnanku bebasan tanam bisa tinuku cunduk lan katresnanku Oh,
guleran Mbak karo wong tuwa. Ambekan iki. Ambekan dise aduh. Pripun, Mbak? Kesel. Mongko nimas gue tuku permen mawon. Setunggal melih, Pak. Kok ndak nesu-nesu soal ini gendro, Pak, nek ora diang ndak nesu. Sisi mana? Sisi mana? Ning niki men niki ben duet karo Kimpul. Lagi. Ya wis. Wis aku tak leren mbakku kesel. Lah pripun jenengan? Wis tak sangoni bae. Pasangoni bae. Oh, sing sangoni bae. Pasangoni bae, aku wis kesel yakin. Biru-biru. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Mangani kalih Mas Kimpul lho. Wis pun. Aku wis kesel aku. Wis. Pun Mas nggih. Terima kasih matur nuwun. Sembah nuwun. Semoga lancar nggih. Oke. Amin. Pun, monggo Mas Mas Kimpul. Ayo ngadeg, Pul. Mateng, Mas. Saiki monggo. Saiki. Ayo, Jul. Wis ngadegen mau kok. Cepet. Aku wis kesel. Ayo nembang kebangsaanmu dadi ati. Ayo. Selamat
Bang. Nek ora tak jipuk guru ora meneng-meneng iki, Mas. Blatung. Tung-tung. Ayo ngono kuwi rasane. Kaya ngono kuwi Mas rasane. Nek sampean iki sok kowe iki melu ku bung endi? Nggih. Nek sok nganu Mbah Waloyo iki ngono. Ayo ngono. Nggih sejatosipun mung nggih guyonan nek pandur panggung. Dadi mboten enten nggih. Profesional iki, profesional iki, profesional. Niki pripun? Ah biasa duet karo Diajeng. Waduh, Diajeng. Anu kaya ngene kok Diajeng. Lha kok dia diaput? Diaput. Nggih. Ning sadringipun kula ngaturaken dengan saged. Hah? Boten saged nyanyi boten kulinan. Lah opo ke streaming e ana kok kowe bawa. Dudu banda dedi. Waduh. Ayo coba. Nek ucapke sik no Mas. Ayo kula nuwun sik kersane para warga. Nggih sadringipun kula nuwun wonten ing dusun mriki di sampeyan Kalimanggis. Kalimanggis mriki. Mugi apa? Tansah sehat. Amin. Nggih, Bapak Ibu nderek nepangaken nggih. Menika naminipun Mas Kimpul Jreng utawi Nira Dwi Atmaja. Menika saking swijining spesies musang utawi rase. Boten sing baku nggih mugi tansah jumbuh Kang Ginayo. Nggih. Dasuki Kakek Esti. Amin amin. Wah, Mbah Waloyo. Mbah Waloyo. Aku yo guniru MC campur. Siap. Nggih nek niki pripun ken? Heh. Apa? Nembang Widosari. Heh. Widosari. Ha iya kuwi dadi ati kuwi. Mbok diane mawon. Ha iya luas. Duh, iki. Oh, 50 iki tambah nggo angsuran iki, Pak. Iki dadi ati. Heeh. Oke. Nek kudu apal. Kudu apal. Kudu apal. Siap. Ha catetan apa? Gagarane. Ayo. Mas Ayu dinding. Dicobi nggih, Pak Bu nggih. Harus hafal nggih. Ah, iki bengi iki gleleng mergo ora enek obleh iki. Aman nek ora enek obleh aman. Yo dicoba yo. Gegerane wong akrami. Wes sae napa sae. Ngapunten nggih, ngapunten. Ha iya. Ya. Tutup. Ayo terus. Tutu bendo tutu. Ora kuwi ya tutu alah. Tutu bendo tutu. Sing kok iki spesial. Ya. Sweet. Balamu. Kamu dulu sabar penggemarmu. Sok sono kok rokok kowe kae lho. Ya carike. Carike. Lagi iki cari mbitan karo kabeh ora gerak kutho. Selendange padha klambine. Selendange padha yo selendange. Eh, sih. Kuwi kelaru ager-ager. Angkine yo kok. Wah, aku tok lho eh. Boten, Dik. Ayo. Ayo di pedang kan. Man mesra. Among ati pawit. Asik. Semangat terus, Dik. Waduh. Iya, wis kaya ayo. Aku terlena kebagusanmu kok. Tane. Angel lho kuwi angel. Angel golek kaya ngene iki, Pak. Nek angel go PR, Dik. Iya. Iki spesial langka iki. Langka iki. Iki sing ngene kuwi seram metu soalnya. Iya. Ya Allah. Lupa. Luput pisan Kang kena pisan. Ngapunten, Bu.
Soalnya gitu yang tau nyekel mik. Walah. Yen gampang halue mantas. Halue. Oh iya Pak mantas. Gampang. Iya. Ya ini jane iki yo pas lho tibane. Wah nek ora pas dipas-pas ki dhewe. Lah nek tekan tibane. Yo aja tibung ndak lara. Yo. Yen angel ta langko ong. Kowe tertekan bos. Yo kadang ditekan kadang ora. Eh mas Kimbol. Ya siap. Rendra lemu miru. Sabarena. Dikritik sabarena. Ora ndelok. Aku kaya bakul jamu. Ya kalau moso gini iki, nek dong iki ya cilik, dong gedhe ngono. Pirune maksude. Nggih. Ayo ditenan, Dik. 50 e, wong loro. Ngelawe. Ora bae, engko mesti tak gorono kabeh dhewe. Ora ngelawe iki. Apa iya? Ora iso nek wong biasane 40. Wis nyoh. Jarak rak nembas kebras. Yo serah. Lek nyemayani liwat WA iki kaya iki. Ayo ditakek to. Ten kena ati. Kek tirah HP wis ora san oleh kene ndak. Bawane pun to, mboten. Hah? Ayo sak nembange, saiki wis sak nembange. Sak nembange wis komplit. Kene meng bawa tok 10.000 tok go bali kuwi engko. Ora apa-apa, sesuk iso, sesuk iso bayaranmu sewengi 2.500. Lah kok iso? Ayo. Ora apa-apa. Ayo sampean tanpa musik monggo. Tanpa musik piye to? Yo ngalah. Duet lho iki, Mas. Gali sing kaya nompong ngono kowe. Jan. Mutung ngono iki foto. Pernah. Nggih. Monggo. Siap. Ya.
Biasa Mas, luar biasa. Potensi luar biasa. Mereka Mas Roni mulo guru Sanggar Jatipati. Iya. Oh. Oh, muridé Mas Kim, gurune Mas Kim. Nggih, Mas Suris menika gadah sanggar kan. Ki sanggar napa? Omah wayang Gautama Mbak Tika. Oh. Kok ana Mbak Tikane? Ana Mbak Tikane. Maksudé ki bojone Mas Suris Mbak Tika nambine ngono. Lah terus hubungane opo? Lah terus ana hubungan opo? Boten. Ngerusui gitu. Orang mau rusui loh neng nak. Ora yo. Cuma yang ngerti jenenge kok merem mau rusui. Aku kira tau ngerusui. Nek dak dirusui. Alah. Sopo sing ngerusui sampean iki? Mas Alpon nggih gadah sanggar. Apa? Sanggar apa ngene Mas Alpon? Luwak wet kopi. Mira luwak. Heeh. Wis satu kubu to karo Alpon. Lagi saking ya. Ngono. Ya Allah Indonesia banget. Ayo. Nyenengno Pak Bon iki pancen rada ngeten iki ning niki langka. Mohon maaf atas ketidaknyamanannya pasien kami lari Pak Ibu. Nggih, ngapunten nggih. Monggo. Kakan gunung tanpa gunung. Yo. Siap. Sido ora iki. Buka swara. Dudu ben. Rina wangi nuwun aku tak neruske lakon. Lah iki digowo ki kok. Semangat selalu sehat. Nuwun ya Mas. Wis sampean. Alah. Sik iki latihan. Eh 50.000 gek sesuk anu golekno imbuh meneh nggo nukokke bros. Kuwi. Kuwi brose petil-petil wae. Enggak arep guyone iki biar tenan ngene ngene iki. Nggih. Matur sembahan neruske lakon. Ayo tak rene tak. Astekne aku wingi arep dinamik balik ngemik nang dalang. Ayo terus kelakone ndak kedlarung. Ayo. Aja kok kean nek gojek. Heeh. Kirim pati kasih ke purune dalang. Oh iya, khusus nang laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi para purune dalang sakno Sumantara wae laruhi Ki Seno Nugroho Al-Fatihah. Ya, ayo diteruske ya. Mergo sing jeneng gojek iki nek kelatuk ya ora apik ya ning nek mung sedilit ya ora marem. Ayo. Wes aku tak ngesak duit sik kok ndak kelalen. Ayo. Sabar. Ayo. Kene wae. Ya. Mundur ki ana pate. Kondang ing Pramadya. Bala samya sawaka pamyang swaraning bendhe-bendhe
kur bar kuning ke sawan tambor yang suling papanden talutat bendera kakondo mawarno warno pendo jalan tean ong asri kawuryan krek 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 suarane kutop wane ngerek makala anyelokan dira ana bekarho mila ong ong kusuma tali tahat ulacan cota cincin tongong pangreheng turongo tawustan kasamaran kabeh kena kapurwa mongcer kepanang wadya yakso pong ora saking panangke lan kolong kekolongan bubar kang samya ningali Pandra tata katewe saya pindriyaksa sora maruta panca bayi wisikan magulingan lima sami rono lan marayang siangnya kang mawinges wingis ong ong